Paman Arya, wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapak Durna. Menika mboten pangling kadisowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Le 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 le. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana. Durna. Wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe babar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa ewu napa gangsal welas ewu. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lha ing atase kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan panakawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuwan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan Gendra Rangruwiyin. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong. Padha rareja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula njenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan paring Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi. Dumaweng wijang rumeketing gonggong. Ngandel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, weni. Weni, oh dudu remi to, dudu. Weni, weni. Dumaweng wijang rumeketing werdaya. Ora gonggong? Ora. Rumeketing werdaya ndadosaken cahya, nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayogakno nggonmu ngadhep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabiyangken sami kula mboten. Panakawan Bagong padha rareja sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah, Ding. Patih Harya Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih kena patih. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Oh. Bagong padha rareja sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mung elek-elek. Kula mung ngemutke karo sampeyan. Aja sok kulina ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulina ngiyas karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane raiku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugihe ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber ki apa? Pating slawir ora karu-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek mung nggo ngguruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diombe. Ngono. Sukalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sukalima. Sukalima kuwi sampean ora tuku, kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikeki Sukalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa merga kowe pamer kabisan. Njupuk gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigita, wigati. Wigati. Karo anak Prabu ngene. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya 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 njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki, aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu, liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampeyan kudu lunga saka negara Ngastina. Sampeyan kudu kesah saka negara Ngastina. Lho, lah kok dadi kowe nunduk karo Begawan Durna? Ah, ora iso, pokoke gelem ora gelem sampeyan kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Durna tendangi. Hus. Ah, lole, lole panusmaning jajaran surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Durna. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujangganing negara Ngastina. Kok mung diwaneni karo kere gedhi bal 27 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat ya sakarepmu, ora ya sakarepmu, regane atiku. Loh, kowe kaya ngadeg. Kowe aja waton ngawu gawar ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa. Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe nang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Durna. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi. Aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkuni kuwi apa? Kon nesu sisan. Prabu Karmen. Ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karto Marmo sato sak kancane, Karto Denda, Karto Piyo, Karto Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu nek ora dirasawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku iki. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tantani sak rampunge pasewakan, tak adhyang kowe ning jaba. Arep bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok jiyata si. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok menawa aku wani, nek kowe nesu oh, aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, gek abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripatku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek wis katokan teneng abang ngene berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ora. Seret jopo. Wah, wah, Bagong. Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang ingkang kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi lumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula sumanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkepyake para Sata Kurawa. Kon belani Bapak Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Undak-undakan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omo. Omo, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandani aku kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikroyok dening Sata Kurawa. Piye? Kroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijen e. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat, papat. Papat 5 karo aku wis pas. Arep perang par gonggong arep. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C? Ngono ki mung kari omong, mung kari kepenak. Mung kon ngono kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak tutuk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Oh, lele, lele. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Muah. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngeroyok aku to saiki nolea. Nolea sapa? Sapa botoku nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat ngak ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah, mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datulaya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Heeh. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna, nek Durna ora weruh, gunane apa nganggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Goleke pentil jepreti. Aduh. Aduh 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 aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Pokoke kowe kudu bloko ora boko iki Algojoku wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas, mas, mas aja diploroi. Mas, mas, mas aja diploroi. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Nggo, ndelok sik Durna cekeli. Iki acara seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe tak kon mikir wedene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep. Kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita, pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Wah! Kowe lha. Mati dengan Bapak kepengul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloka menungso ratatanan indah-indah derajatmu kedibal kowe ming Panakawan wani gawe geger negara Ngastina malah kowe wani nyempalani karo bapa Penemban Durna. Bagong, aku sing ora nrimake sawangen Kurawa segelar sepapan bakal sak biyantu karo bapa Penemban Durna. Apa mbareng kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nek ming Kurawa wae aku ora jinja mula aku wani ngeret-eret Begawan Durna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karta Mondol. Kartomarma. Arep ngopo kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali, saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Durna, ora entuk keterangan saka Begawan Durna, taunana Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendara tangane Kartomarma. Panggah tayane regane ati.